Selamat pagi sedulurku semuanya dimanapun berada. Daun kelor sangat bermanfaat lur, yaitu untuk mengontrol gula darah, menjaga kesehatan jantung dan tulang, juga meningkatkan energi, melancarkan pencernaan, membantu penyembuhan luka, juga bisa bermanfaat bagi ibu menyusui. Nah, kalau yang ini lur, namanya daun katu atau daun katuk. Daun katu ini lur bisa memperlancar produk ASI, juga bisa meningkatkan daya tahan tubuh karena kaya antioksidan juga, dan mengandung vitamin yang bisa membantu mengontrol gula darah, juga bersifat antiinflamasi hingga membantu mencegah anemia karena kandungan zat besinya, serta baik untuk pencernaan, relaksasi. Ya wis lur, kita nutuk dhisik, tak seruti godhong kelor karo godhong katune. Arepe tak jangan bening. Gawe sayur bening tapi yang berkhasiat gitu lur ya. Nah, lumayan lur, dapat segini. Tak taruh di marang sing arang-arang ini untuk dicuci lur ya. Jadi tak taruh di parang begini. Kalau dicuci nanti biar airnya langsung berojol. Ini juga saya tambahkan kemangi lur. Jadi biar aromanya itu sedap-sedap seger lur ya. Nah, kemangi ini tak campur, tak taruh neng gone marang kene sisan ya, nanti biar lek nyuci penak. Ngene lur, lah wis beres ngutari ngomong bathok. Saiki tak tambahi jagung titik lur. Iki aku nduk jagung sakmene iki mung sak lonjor, sak biji tak cukleki ngene iki lur. Memang gak kesuting sing pertama, gak apa-apa, pokoknya nek jagung ini lho. Lah iki jagung manis. Jagung manis segini aja cukup. Lek ono wortel tambah wortel gak apa-apa. Ya duwe niki iki ae lur. Terus tak cuci ya. Dicuci dulu jagungnya ya. Juga godhong katu karo godhong kelor ambek godhong kemang ini tak umbah ngene lho, tak klutur ini. Nah, wis ngene iki resik lur. Tumbah ngene cukup, wis hilang kotoran, debu-debu niki silang. Beres wis. Pawon cilik dados saksi bisu, tumandang gawe konten video makan kanggo keluarga, sanadyan namung saanane. Saiki ganti jagunge lur. Lah iki jagunge yo tak umbah sisan. Liyo masa saipet gak apa-apa wong duweni iki rek. Tumbah dikluthur resik terus ditiriskan sik lur. Jadi cek atus ditiriskan ini. Nah, salah marang sik. Nah, wis ngene cukup lur. Beres. Gari nyiapke no nggone apa kuwi panci nggih godhog.
cuma iki lur mek gur brambang karo bawang iki lur sing tak isi iki lur. Lah iki lur bumbune mek gur ngene iki sederhana lur. Engko tak tambah masak aku mbek uyah sithik, lek nek gula didik. Wis dadi lur. Masakan desa wis rampung masake saka pawon cilik prasojo prasane senajan desa nanging nyenengake sing nonton kabeh dadi yo marime. Konten salajengipun mugi sami manggih raha